Aku gento, kowe gento. Ayo gento-gento. Ah nek gendho-gendhonan meteng kok. Hei, gento-gento meteng. Gendho-gendhonan. Ora kok meteng. Ora, iya. Iki jenenge bocah sing anu nglanang iki apa jenenge? Anu jenenge Tomboy. Tomboy. Nggih. Tembai. Oh. Tapi aku nih mboten kok Bude. Tetep feminim. Mong suarane wae sing rada geseh. Anu. Iki Piye? Tolong cangkeme rada cilik. Cangkeme diciot kene. Aduh ora. Wah. Lah padha cangkemmu ya ngono. Iki nek karo omah bedane apa? Wah bedane ora banget iki. Ngene. Padha legal lah. Ya padha legal ning luwih ganas iki. tinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling budaya durung sankas dasar dina malam minggu sembah nuwun ya acara apa mak iki acara ngluwari nadar panjenengane keluargane Bapak Slamet ya uga supitan nek ora kleru nok ya sing wigati ngluwari nadar panjenengane sing wis nalika semana peputra lair kanthi yuswa kandungan 5 sasi pirang dina ngono lair jabang bayi no ya ngendikane apa jenenge kuwi drijine ming kaya pentil-pentil iya ngono ya mak iya ewadene dipinaringan ngersaning Gusti sugeng ya nganti tekan seprene pinaringan sehat bagas kewarasan mula Pak Slamet ngendikake nek nganti anakku iki engko iso waras sehat nganti tekan dewasa bakal tak tanggapke wayang. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mula bengi iki panjenengane ngluwari nadar, ngluwari ujar sing wis kelakon ya, Nok. Iya. Bengi iki iya. Sadurunge diteruske panjenengane Pak Slamet, monggo kaaturi tindak ning panggung iki ana kupat luar diluwari bebarengan diseksekke dening para tenggo teparo mitra kawruh sanak kadang sing padha lenggah bengi iki. Ya. Wis luar nadari panjenengane Bapak Slamet. Oh iya, monggo katuran tindak mriki. Monggo Pak Slamet. Ya, sak karo garwane ya ora apa-apa. Ya. Garwane salah siji wae.
Lho, garwane pira ta, Nak? Ya Pak Slamet Piyai Dukdeng sama Ladeng. Dukbis sama Kubis. Iya. Ayo mangga. Pak Slamet pundi kalih Ibu? Ya. Pak Slamet e pundi, Bu? Ibu. Pak Slamet pundi Pak Slamet? Iya. Monggo tindak mriki mboten napa-napa. Ya. Kuwi iki sing digawe kok medun piye? Kok malah tok geret medun. Monggo menika. Panjenengan kali Ibu menika setunggalipun, Bu. Nggih. Nggih, dipun sekedhek sa. Nah. Monggo bismillahirrahmanirrahim luar ujaripun Pak Slamet sak keluarga. Monggo dipun sendal. Monggo. Nah, pun. Niki disebar. Sebar. Anjen rabies ki gragas kok. Wis ngakon sapa kok cipika-cipiki kuwi. Ya ora apa-apa wong anu matane Slamet ora jelas kok. Wong sing lanang mrono ora tak cium. Ayo jenenge ora ngajar kowe ora. Ya ora kurang ajar kan golek-golek vitamin iki pernah. Golek-golek vitamin ya. Ki ya dikancani karo Lek rabies karo adikku wis ki ya karo Mbak Nyahni. Wah. Wong wis nggawa aku lho. Wis ndek bojo aku gedene semene. Kok ora ngwongke aku. Aku kurangane apa to, Mas? Dadi bojo peluwak kaya uret ngono aku ya wis gelem. Ya kowe iki santai wae to, Dik. Kowe iki kemrungsung kok kowe iki. Kemrungsung piye? Kemrungsung. Hawane iki men ingin wae lho. Ingin ki ingin apa? Ingin membunuh. Lho aku kira ya wis kurang piye coba nek kaya aku iki awak wis gedhe. Iya. Wis lemu. Lemu. Daging wis kaya ngene. Arep piye? Ah sapa to? Wong kowe iki ya wonge seger. Nah. Lho piye iki ya seger tenan. Seger ha. Seger apa? Segerdu. Ayo, lek ngendikan ki jumeneng ora men penontone preso kabeh. Yo. Nggon semene nganti do untel-untelan kaya ngene kok. Iki mung arep weruh kowe lho, Mas. Ayo karo Aku ya gumun lho. Nah, aku ngono ora pati penting sampean, sing penting ora kene kuwi. maju kene. Mergane sampean ki arep dienggo uncek ngono. Uncek apa? Lah nek coba tanun sewu para pamirsa sedaya. Nek bojo kula sak menten iki njuk kula sementen gedene iki ora jumbuh ya. Ning aku ya tetep tresna, arep kaya dengkul diketi-keti niki bojo. Arep kaya wedhus diketi-keti kula ya wis tresna. Ditampa. Tak tampa kok iki. Heeh. Ya arep aku piye-piye tak tampa apa. Ya kudu ditampa. Ning aku umpamane rung kebacut yo mek pilih anake jane. Piye kuwi? Oh, lah lambemu ku tumbak cucukan kowe iki. Pak tumbak susan piye? Piye ta? Kowe iki positife kowe aku kebacut nengkreng jero. Wah, ora mas aku karo anake wae. Mergane nggonamu cilik. Cilik dasmu kuwi. Anakku. Anake iki ra yo mung arep ngemik aku to, Mas. Ayo ngemik karo kowe ora apa-apa. Aku. Lho, kowe nek mik kaya ngono kuwi kurang piye? Wah, seger. Ora kowe nek ora kepengin mie malah ning nggon aku. Wah. Aku ndek wedhus meteng nang ngono. Nah, Luar dimik wedhus. Ya ora apa-apa ta? Ya ora apa-apa gundulmu kuwi. alah wong
gempen weruh wedhus lanang kowe mbok gacarno. Gantar wong kowe semingkir kok. Iki lho mesake lho, Pak. Apa? Mosok kok ngene ora mbok mie. Kowe nek pamene mie siji Mie semaput. siji? Ora aku tapi seger mie siji. Heeh. Mie loro wah, cile Piye? gumoh. Kok iso gumoh iki lho? Ayo Kokean nek kok ya. ngono kuwi kepiye wis? Kokean. Kuwi jenenge wong sak desa ora rampung kok le. Padake. Kok sak desa. Wis terus. Ayo ora Aku mbayangke lek kemeruyuk kuwi lho. Coba kemroyo. tolong Mbak Cange, coba nek ndek bojo kaya ngono kuwi. Oh ya sia-sia kowe ki ora. Sia-sia mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Mbok ya digandeng. Wingi sak gandengke. Apa? Sak gandengke ora trimo. Aku kok ngene gandenge mau aku. Ha terus? Tak gandengke truk. Ambuh kuwi. Oh wedok kok digandengke truk iki piye? Tak gandengke sing kurang trimo e. Alah wong bahasan aku bablas to tekan sar kembang kono ya nesu goleki. Ning kono wis penak lho Mas aku mbangane dadi bojo peluak. Rekoso ati ditanding-tandingke. Mbok yen ngerti kaya ngono aku pengen dipek Pak Slamet wae wis bar 5. Hei, Piye? Piye? kowe dipek selamat. Heeh. Wah, malah saya ambiar. Kok ambiar piye? Ambiar. Piyayine iki bloboh nyanyo. Nyanyo apa? Apa anane lho? Bla-bla nyanyo. Heeh. Sracrut. Sik ta. Bojone kowe papat. Bojone iki pira? Papat. Wah berarti kowe kalah, Pak. Kalah piye? Lah wong kowe iki ming 3 kok kene papat. Ha iki rencana tak tengi mbokmu iki. Jerar ditengi. Mas aku gak joki Mary. Ketoke piyayine ra sepiro. Cilik. Wah, ning gugon aku. Wah, elok tenan. Lah Ayo, ngono kuwi piye? sampean sesuk ki sowan Pak Slamet njaluk cekelan. Cekelan apa? Jimat sing iso Aku gandel nyekeli kuwi. ora cukup ora rampung apa. Kok nyekeli ngene Pak Slamet. Ora sudi. Maksudnya dongane ngono lho. Nganti kaya ngene Pak Slamet iki apa wong karo ndekku mbok idekku. Ning nyatane garwa papat iso rukun. Iso apik. Sing apik ning kono kuwi. Nah, Kuwi. lah kowe iku lho bojo 3 congkrah kabeh. Kuwi disyukuri. Syukuri ndasmu kuwi. Wah, ono bojo congkrah kabeh disyukuri. Ya disyukuri. Sing korban ki anak nyong. Ola asu wae. Seksine ya ana Maksena. Oh, iya tenan. Dadi seniman ki jglo ana contone nyontoh Pak Dalang. Heeh. Pak Dalang ku senajan perwira, kondang sugih Bondo Raja Brana ning ora kaya ngono. Ora kaya ngono. Bojo ming tetep siji. Sing ketok. Lah sing ketok kaya Kowe teluman. ora mbukak wirang lho. Apa piye? Kok siji sing ketok garwane Pak Seno mesti tok Mbak Agnes. Kuwi muni piye kuwi? Cangkeme muni piye kuwi? Cangkeme muni piye, Pak? Kowe kuwi. Sing muni kowe kuwi kok. Nek aku to. Muni piye kowe? Sing positif. Ora macam-macam. Lah kok sing ketok-ketok. Iki mau ngomong apa kowe mau? Ayo. Dicontohi Pak Seno garwa mesti siji. Siji. Lah iya. Ku karepe. Lah iya umume iki garwa ki mesti siji. Ayo kuwi umume. Ha kae ya ora umum kok. Wis ora. Ah, kowe iki ora ngerti kok kowe iki. Piye? Wong iki nek sendat-sendit arep gesek iki omong aku. Mesti saking larise Pak Seno sing bayari. Oh, sapa sekondo? Wong wingi nang sarkem ki. Piye? Kapan? Kapan? Winginane Winginane ki nebus KTP-mu kok aku. So. Ora kaya ngono. Kene sing kurang ki ya kowe kuwi. Anjengat. Iya. Kene sik kurang ki ya kowe kuwi kok. jane asline sing kurangke wong loro. Lah kowe iso wong loro? Ha iya wong aku mlebu bareng.
Piye Lek? Oke. Wah, heeh. Aku menggo 50 lho. Santai wae. Kono nggawa 50. Sing 50 sapa? Kono lho muni nggawa. Kono kuwi selawe. Kono selawe, kowe nggawa 50. Berarti kan 75. Ah, 75. Iya. Mlebu bareng. Iya. Tekane nggone gesek. Kok gesek ya? Ya entuk sing 6, Pak. Kaya ngene iki entuk 6. Karepku ki ya golek sing ngene iki. Lah iya. Arene dite cepet. Heeh, entuke. Entuke ya kaya mbakmu sing kowe. Siapa? Oh sing pajak. Ayo kae sinden sing pojok. 75 entuke. Entuke ayo Ngono kae. Ya dilakoni. ya tak lakoni dene kepiye wong aku mendem kok. Sing nglakoni ya bapakmu iki. Anjur kuwi nek njaba ngenteni. Heeh. Ngenteni susuk kuwi mantap. Ayo entene no iki Kelusatu rasane masuk aku. Iya. Kono ya masuk Mlebu. Oh iya. Ya karo sing iki mau. Ora. Beda meneh. Beda meneh. Kowe Luwih tuwa meneh. Ora kaya ngono kowe ora natoni atiku coba malah cerita dhewe. Nek bojo pesinden cemburune ora jamak, bolane sampean dhewe malah kaya ngono. Tak tinggal dadi apa we? Aja ya Dik, aja tak tinggal wis. Pokoke mati urip tetep tak terus karo kowe. Kapan? iki live streaming. Kapan len terus? Bojomu sik enom delok lho. Santai wae. Engko nek kono ngeyel tak patenane. Aja dipateni. Nang apa? Ngisor gek golep. Aja, engko tak lepani dhewe. Nun sewu Mbak Cangik Mbak Limbo nyelatur. Sampun dangu mboten pinanggih wilujeng ta nggih. Pangestunipun wilujeng. Nggih, menika nderek mangayu bagya. Wonten ngesanipun Pak Slamet ingkang kagungan kersa sunatan. Nggih. Nadar menawi mangke tole pinaringan panjang yuswa gesang badhe nanggap dalang utawi wayang kulit. Nggih. Pelawakipun Mas Rabies kalian si botol Kok sebotol? whisky. Nek kene iki ora sebotol, ora. Sak galon. Nggih, menika sampun kasembatan, sampun Leres. kaleksanan. Nggih, Mbak. Mugi-mugi sabibaripun gelar budaya menika Pak Slamet dalah garwa putranipun tansah manggih wilujeng, panjang yuswa, turah rezeki terus rabi meneh. Ora ya. Ora wong wis sepuh kok ya. Ora ngentek-entekke papat wae ambyar kok. Nek ya ora apa-apa kok ya. Nun sewu Mbak Cangik menika gamelanipun sae. Nggih. Rencang-rencang seniman sampun budaya Samapta. Nggih, sampun. Jan sindene ayu-ayune. Tak pangi, Pak. Kowe mau ditransit kene ndi? Nek jalan temudi, Pak. Kuwi apa? Mriki. Heeh. Kowe yo ning kono ta, Pak? Ora. Bener ndi? Aku nang kandang pitik po ya. Ya ning kene iki ta? Heeh, piye ta? Wis ning kamar mandi urung? Urung. Walah, omah apik-apik lho, Pak. Kamar mandi kok ora ono lawange lho. Nggone Pak Slamet lho. Apa? Ora ono lawange. Pokoknya iki tolong mike ceklono. Ha terus? Aku tak nang kamar mandi sih. Lah ngopo? Ayo kok nek ora nang kamar ben dan dilak. Bantu delok piye, Pak? Ora Kok kaya nyuruh didelok piye ya ora kok ya. Iki lho Kang Mas. Awake dhewe iki guyon parikena. Guyon ya guyone nganggo tata krama. Oke, siap. Ora kena sing saru-saru. Ora. Bangsane si saru muni susu ngono kuwi ya ora pareng. Ora. Nek jenenge kuwi arep muni piye? Ayo apa kon mie ngono. Kok sermi? Ayo nek susura ento apa ya mie ngono ya. Gamelane apik, Mas. Apa? Coba jenengan suarane. Pengendere we. Pengendere Mas. Tinggalane Kinarto Sabdo. Oh, ku dalang kondang iki. Iki berarti wis tau gederi sapa kowe? Wah, komplit. Kinarto Sabdo. Wis. Mbah Kita Bakati. Wis. Anu Toyan dadi Wis. juga. Mbah Timbul. Wis. Wah, lah kok sing digederi udah mati kabeh to, Pak? Ayo ku mung durung mati wae.
kuwi ora mati-mati kok rencana tak pateni. Cobi dipun cobi Bu Nyani monggo. Ya. Menika wau wonten pamundutan saking Bu Slamet. Nggih. Gandeng menika tole menika bibar sunat. Wong emane kok ora tak tunggoni ning Bogem ya. Wah, nek tunggone marah do sunat. Piye? Mengko bapakne malah sing sunat. Nggih, ngersakaken Putra Nuswantara Mbak Jangi. Nggih, wah. Jan dasare bar sunat Putra Nuswantara. Kowe ora ngerti to sunate bapakmu mbiyen, Wek? Pripun? Wah, ngeri. Saya ngertos, Pak. Mulane bentuke ora karuan ki mung dicokotke kirek kok mbiyen. Sik ini tak urus sih. Kok Pak Seno iso ngendika nek nggonamu cokotke kirek. Lah kok iso tukul aku? Hei, aku ki nang Bogem ya. Bles. Awang aku ngerti aku jaman isih nang Pajangan kok mbiyen. Kowe karo Simbah Gita, keng pundi Mbah? Nyumpetke rabies. Ding teng Bogem, ra ngarepan kok cokotke kirek. Lah kuwi lho. Tanda tanya lho, Pak. Piye? Nggonamu ki mung cokotke kirek kok anake pirang-pirang. Ayo kuwi rezeki. Dapure. Kok ngono rezeki? Ayo jenenge rezeki. Cokot arep cokot kira ning nyatane tukul dapurmu ya apik ta. Iya. Nyatane ya potongane mboi sapik. Nek pertamane yo elek, pertamane tukul pertama asline hotel kae lho. Ayo ratok akoni. Ayo, akoni ayo. Iki yo asu iki. Nang kene iki pamurbane iki dalang lho kok kowe wani miso-miso karo dalang. Iki santai. Iya. Santai. Jadi aku ngene aku miso ngene iku ora mergo ya nyuwun sewu. Ora kok nranyak ora. Mergo saking tresnane. Nah, mergo tresnane. Wong tekanane Mbah Gita, iki nek urung dipisuhi urung ditresnani. Wah, teko ngene Mula suwargi turun bapak. Mbah Gati, Mbah Gita iki ngono kuwi. Teko gathuk-thuk ming dunekke karo sapa kowe? Loro ning atimu. Nek teko gathuk-thuk Mbah Gati muni, "Su." Wah, nyes. Wis dianggep putu. Wis padha ro. Saiki tak tekan, Pak. Wis dianggep. Saiki Mbah Gita Mbah Gati ora ono. Ora ono. Sing arep miso sapa? Aku. Oh, tak andel dasmu nek kowe miso. Mane sapa wae ngerti kok kono. Su kene su. Terus piye? Su sapa? Ngono kuwi nesu ana sing nesu ana. Iya, Ning ana sing iki matur nuwun, Mbah. Iya. Dadi aku meneng-meneng tuwa. Agene tuwa kok dadak rabi meneh ngopo? Mesake sikeli. Ya tenan bahasane seniman ngono kuwi. Iki mau kok karo sing junior. anak pertama kok Yanto Hotel. Kowe berarti kowe demen karo Yusuti kowe. Yusuti dapur. Anak-anak Mahabharata kae. Tuh. Wah terus rambutnya diprimbahke nang ngarep kalen kae langsung ngene wah kaya Werkudara kan Mahabharata lho. Ayo kasih anak bapakmu. Ah terus rada apik terus cukul kowe kuwi apik banget. Apik banget. Pertama kowe Rosuti. Ro kae hasilnya aku mendem sing ora jelas. Kuwi sing turunane kota. Pertama. Terus karo aku. Anjur karo kowe iki mendem rada jelas. Weh. Sing maune ngombene mung amburadul. Heeh, saiki wis tertata. Wis adepkes. Cukul dapurmu. Iya. Elak. Iki mesti mbok meteng meneh iki. Aku ora ngerti aku. Kok ora ngerti piye? Ora ngerti wong ora rodeke kok. Sajake le metengi karo botol apa ya?
mlaku sak mangga
Ngendi ora muat nggone ya, Mak. Iya. Malah iki streaming ya mecah rekor no. Ya, hampir 27.000 penonton iki bengi iki. Luar biasa ya, Mak. Iya. Mangga. Bisa gawe kudangan kagem Mas Sabdo putranipun Pak Slamet. Iya. Mugi-mugi dados priya ingkang utama. Iki unjukan kowe. Kowe iki ngopo ning kono iki? Biasa dadi anu Panjak ya. Panjak kok nyolongi udut breng. Nyolongi udut kok urung entuk kok. Durung entuk piye wis kelong lho. Ki mau sak slop kok dadi ming papat. Wis, tumbak susukan kowe. Mong aku ki nyerak wae ora kok. Oh ning kene kok ora nyerak. Ameng nyerak gek wae njur ngelak. Ora biasane ki ora ngono lho Mbak Jangi. Bojo kula niku mboten sok udut mboten. Oh. Nggih namung ngunjuk susu. Susu asu Mbak Jangi. Kok susu asu itu, Mbak? Susu air susu asi kan air susu ibu. Nggih. Nek asu ya air susu umum kuwi nggo sok-sok neng kalen barang ya Mas. Ayo pokoke endi sak kecekele pokoke. Nekat kok jenenge. Lah sampean ya ora cedak-cedak ngono. Iki Ajenono jenenge dalang kuwi iki ndas-ndasane seniman. Aja ning kono Mas. Awakmu ki rak meng buntut to rene. Buntut aja cedak karo ndas. Tak nek ujug ki dintekke. Ngono iki tak gawa mrono kok ora ya mentok join. Ya ora ngono wis jatah panitia. Kowe kok nganti udut njaluk iki apa panitia ra nukokke kowe? Sing ngomong sapa? Pak Slamet mau bagi-bagi rokok. Bagi-bagi iki juga liyane aku ki kecer ora kok. Mas, sampean rak wis tak jak ning dokter to. Dokter tidak boleh merokok karena merokok itu tidak sehat. Gelo, untumu wis bolong. Pedelokne ikimu sing bolong. Apa? Ikimu? Kok tenggorane bolong ngono. Tak pindah kok le bolong kok. Ngendi? Mending nggon karo lho iki. Kok njur kono sing bolong ya ora kok ya. Nah iya. Menika sampun kapiarsa pamundutan ing angka sepindah. Angka kalih menika pamundutan saking Maha Kuwaos panjenengan badhe pun sun. Iki Mangkato, Pak. mangkato ndasmu. Lho aku seneng kok. Oh, seneng-seneng apa? Lho mbangane kowe urip kesuwen diuyak-uyak mendring. Sing Maha Kuwaos ki sing kagungan kersa Yo iki. mendring kok mangari dapurmu kuwi kok. Senare cerewet. Kowe iki anak-anak kok mentok nggo tutuk-tutukan ki piye? Sing ditutuk sapa? Ha iki mau. Ah iki mau. Aku ora ngerti ngarep mau, aku dicakduk-cakduk. Nek ora iso gak karo tak. Oh, ngapa masalahe? Saya mergo ra ndek utek. Aku wis ra diutek berarti. Meng kari sithik. Karo sithik. Sithik meng klepretan kae lho. Lepretan apa-apa. Sing penting seger. Kok demoke aku wel ki aku. Ah demoke liyane ra ono e. Ah demoke dalange jijik aku. Ayammu. Aja to. Oke, ditung. Ditung su. Lho sak tutukane pira?
Tak omongi to. Nek jane kaya ngene iku ora tak salahke. Lah kene masalah. Wong jane kuwi iki hukum karma kok. Lho kok iso hukum karma? Hukum karma. Lah biyen kowe nutuki mik anu nun sewu mestakane Mbah Gito ping pira? Apa ngokeh? Saiki kok nek dibales anakmu ki wis sah. Nah, aja nesu. Mbah Gito ki ora tau nakoke kuwi. Kuwi lancang kowe iki. Kok lancang piye to? Aku ki ngetutke kok mbiyen anggere Mbah Gito ndagel tok tuk saka mburi. Ha iya. Saiki dituk anakmu ya wis sah. Ning Mbah Gito ki mati kok ora tau nakoke le dituk kuwi. Biyen tau didugang barang kok Mbah Gito ki. Kuwi wis sah kok ya. Kok iki mung diduk ya biasane nek hukum karma ku iki apa anane lho. Biyen ki Mbah Jati ya didugang barang. Kowe kisah kepengin apa diduk Mbah Gito? Ora wis nang kono kok. Ben ngetuk liyane wae. Ora medeni lho kowe. Oh, iblis iki. Kene ya wedi. Ah iya. Nggih. Mau kowe nembang apa? Putra Nuswantara. Nusantara. Nggih. Kasih wonten pambutan bedhe napa? Tasih menika Tau pelingane napa Mbak Nyani? Pangkur jenggleng. Oh, pangkur jenggleng. Nggih. Diaturake, Pak. Ya suarane ya ditanjakke ngono. Iya. Mustikaning sinden jaman semono iki. Nanging nyuwun ngapunten Mbak Cangi suarane wis dadi dhuwit. Nggih. Suarane iki nglumpuk. Numpuk piye? Nang kono kuwi lho. Kowe nek nglumpuk. Sik ta. Kowe muni nglumpuk nang kono kuwi. Terus nyuwara ki piye? Kowe ayo ki nek awake dhewe ngeden. Heeh. Ini Saking dhuwure. Iya iya. Nek Mbak Nyani tekan Piye? mergo wis komplit nang kene. Dadi napas iki Wis landung. Dadi Wis ana kompresore ya. wah iya. Nun Lah sawuyan kuwi arep ora apik suarane gampang. jane Angger disudat lho wis. Ki rumangsaku. yen ngantel larasipun menyura nggih Kang Mas. Mola menyura ya gamelan dhuwure kaya ngene kok isih nyuwun menyura. Wah, elok. Sepira. Neno. dipaske ro kenter. Rujak wuni rujak ewang katibane. Wah, kaya tangkur jenggleng tenan iki. Sip. Iki kaya kelingan jaman dagelan sapa jenenge sapa? Sinten? Sapa ki sing Pak Ngabdul. Pak Ngabdul nggih. Kowe dadi Pak Ngabdul. Ora. Iki mung umpama. Ora apa-apa. Amen japukan kok. Pak Sono ngendika iki mung upama kowe dadi Mbah Ngabdul. Yang Pertama sehat. Kowe rada perot-perot sih. Aku tuh rabies wae wis. Lah apa? Ora umume rabies. Pak Abdul ben digawarono wis. aduh kakang Ya kene gendong ya mrene ndang mrene aku kang bakal nulungi.
Iki mau kok kaya legerong kecampuran swara kirik to. Asu. Piye to kuwi? Nesu. Kok ngono urung nyebutke jenenge kok wis nesu nyapa to? Aku merasa Ya nek krasa ki ya wis. Ning biyen Baman Nomi suarane bapakmu apik lho, guys. Niku. Wah, Oh, bareng tuwa. Nek ora jam 2 bengi. Kok Metu pripun? saka omah guys nang ngarep lapang judul. Au. Kok nesu ngapa lho kuwi? ana suara liyane diape-ape kok ngono aku. Oh. Wah, Dalange kesetrum. Ojo ganggu. Wingi wedok. iya. Lah kuwi nyapa ganggu? Kesetrum kalau. Gimana? Meterin rat. Piye? Lah. Iki pangkur kok ki nantri lho. Iki pangkur. Iki pangkur wae. Yo gawe wis. Gring. Kowe nganggo bangun. Ora jelas. Iya. Oh. Oh, seno. Ya. Ra sedeng. Ini ndasmu cilik lek. Oh, nah aku tuh boys. Coba. Iki nggon aku Iki wingi lek aku ndadake nang anu. Nang ngendi? Mlaku. Wah, ayo kaya Bambangan. Umume wong mlaku iki lak ra nyuwara. Pamane kaya Pak Sun nggo blangkon iki, pamane arep tidak munggah panggung lak ra nyuwara. Ora. Lah kowe mung saka kono. Kok nganggo blangkone Pak Sun kok muni to, Pak? Muni piye? Klothok. Aku uteke kok. Ngopo? Ora. Coba. Mlaku. Tak. Klothok. Tetep muni wong gegeden kok. Tetep muni wong kuwi gegeden. Ana klothok-klothok. Nek ora, nek utek ora ketok. Kenapa? Tetep padet nek utekmu. Sik ngene bae, Ketok Pak. sing kocak matamu lek. Ngene bae, Pak. Api-apian wae. Heeh. Bangane kowe nggo blangkone Pak Seno kok mlaku klothok-klothok. Men pas. Piye nek kowe tak antemi dhisik. Dadi kene iki menyunyu-menyunyu dadi pas. Blangkone sapa? Iso pas. Apa mergo blangkono ndasku pecah. Nyai jalan. Yo lancang. Iki bendina tak minyak wangi. Gaya. Iki ora wae. Aku minyak wangi apa ayo? Parfum. Apa? Parfum. Parfum. Eh? Parfum. Parfum ora nek tuku. Heeh. Iku ora tuku kok. Terus Parfum. Karmingku. iya. Apa paling Iya. Rengu. Ya, aduh. Koro. Medhot.
Matur sembah nuwun. Nika sampun. Iya. Aku kok malah njur ler-leran ditembangke. Ajenglengipun benjang malih menika nembe. Piye ta? Ayo sampean dikon genjleng ya malah rono. Kok apa ya nganti kowe iki dong apa piye? Ayo. Lho, lah kowe ora ngerti kok. Priwe to? Mbah Gito isih iki sik mimpin karawitan iki. Oh. Ayo sing marai gamelane entek ya iki. Nganti yoga-yoga bubar iki mergo aku. Nek iki lak krawitane cetha warga laras. Lah nggonamu sing mbok bubarke yogane jenenge apa? Nyangga dosa. Lho nyogo dosane sapa? Dosaku kuwi. Dosaku dosane Mbah Gito ora. Matur nuwun, Mbak Yani. Oke. Iki mau khusus karo kagem panjenengan lho, Mas. Iya. Ana saweran sak yuta. Oh, matur nuwun. Khusus panjenengan kon nembang. Nembang apa? Kon nyekar. Nembang. Ki ana sawerane sak yuta. Kon njupuk dhewe ning Lampung. Jibuken to, Pak? Jibuken mbangane omah ra ngliwet. Ayo sing kurang katrono menyang mulih rampung lho pisan. Lho carane no. Ayo carane piye? Mulih ya asalamualaikum. Lah kowe ya kudune nganggo ide bener anakmu carane supaya Carane duit ora piye? kelong ya nyabrang segara nglangi. Narak ngono. Ah, nglangi kaya jedak. Pakai 2 meter lho. Anu sesuk kowe melu ya ning Lampung ya. Tak go pelampung. Sira. Kowe kok iso ngomongin nek nggo pelampung? Wah, nek Mbak Yani ki ora bakal kelep ora wis. Kok meneh kowe kelelep? Heeh. Heeh, terus dinyani sing renang lho. Oh, aku melu kuwi aku gandul. Lho, cekelan apa? Ayo mbok sak kecekele. Wong gandul kudu cekelan to. Heeh, Lah ya kowe iki cekelan apa? Ya sak kecekele. Mbok dijelaske. Ayo ora kecekel tangan ya tangan. Iya, heeh. Kecekel sikil ya sikil. Sikil, heeh. Ayo. Nek ora kecekel. Ora kecekel goleki. Ayo kira ame urung tekan gone. Tangan ya, sikil ya. Ayo dan seterusnya. Dan seterusnya. Ayo ora kowe melu ambler. Ya ora kok ya. Nganggo jeda ya. Iya. Piye? Sampeyan kon nembang. Nembang apa? Sing kira-kira menungso ora mudeng. Lho. Kowe dikira demit lho, Pak. Ya ora apa engko gampang kalih kuwi. Gampange. Nek sing ngrene ra mudeng kok nang jero wae engko tak kabarane. Iya. Nang kono mah Iya. Apa kuwi kok nganggo wes-wes? Wau kula nggih dipesen Mbak Yani. Nggih. Kali ngersa nyuwun podang kuning. Podang Sing kepareng nyekar Mbak Elisa. Iya Mbak Elisa. Ya Mbak Elisa. Nang kono iki manuk. Dek Elisa, Sing ndi, Pak? Elizabeth. Kuwi lho. Hei. Lah. Nah, iki gayeng iki. Saya mau bacanya. Halo, Ade.
Arep kowe iki wedi ro bojomu. Ning kene ketanggor kowe. Bude. Halo, ya pada ya. Woi, Ora. iki le ngomong piye? Nun sewu Mbak Cangik. Pripun? Iki mbiyen apa tukang kernet apa piye to? Niki pancen ciri khase ngonten niku. Piye to, Pak? Mboten Jawa ndeles ning blesteran. Oh, blesteran apa? Jan iki. Napa kalih napa? Niki Ambon kalih kepok ketok. Oh, ya member nek tukule gedang kluthuk kok. Gedang kluthuk apa? Oh, piye? Apa? Ah iya. Iki jane dusinden apa? Iki gento pasar Cebongan ya. Gento. Ha. Aku gento, kowe gento. Ayo gento-gento. Bang nek gento-gentonan meteng kok. Gento meteng. Gento-gentonan. Ora kok meteng. Ora, iya. Iki jenenge si bocah sing anu nglanangi iki apa jenenge? Anu jenenge Tomboy. Tomboy. Nggih. Temboy, temboy. Tomboy. Tapi aku nih mboten kok Bude. Tetep feminim. Mong suarane wae sing rada geseh. Anu. Iki Piye? Tolong cangkeme rada cilik. Cangkeme diciot kene. Aduh ora. Wah. Lah padha cangkemmu ya ngono. iki nek karo omah bedane apa? Wah, bedane akeh banget iki. Ngene. Lu padha legal. Ya padha legal ning luwih ganas iki. Kok ganas to Pak mboten. Kula baik lho. Ah iya. Dik, Nggih? Dik sapa? Dik iye. Dek. Sik. Nek kene Dik iye. Terus iki apa? Kuwi nek kuwi ngono DKW nek. Dadi diselah ngono kuwi mblablu. Lah ngapa? Amarga busine ngupil. Kowe iki bareng entuk sing anyar jur kono kuwi lho. Ah, iki rada rambeng iki apik. Pripun? Nangge. Ngene iki apik aku seneng ngene iki. Ngono kuwi mblegu wah. Wes siji kurang loro gumoh. Ben sesuk tekan ngomah tak gawekne kopi ya. Santai, Dik. Pokoke Santai apa? ora usah nesu. Pokoke kowe isih tak lanjut wis to. Dilanjut Oh, dhisik. dilanjut, Wis pokoknya. kadung loro ati, Mas. Aja. Wis pokoke tak gawekne kopi. Ayo nak. Piye nak cek kopi cek. Kok malah keras kok ngono. Nggih, nembang riyen nggih Pakde. Nembang nggih. Oke? Oke. Siap. Apik lho ngene. Kowe pane tengah ngene. Kowe Mbah Gati. Kene Bujiem. Kono Rubinem. Apa rupine? Lu. Lambe lu. Ah, Lambeku apik kok. Lambe lu. lambe lu. Nang Jakarta ya dantem wong iki. Lah kok iya. Apa diantemi? Dari mana? Lambe lu. Terus. Mergane ngeloke nek kaya Jawa. Jawa. Lambelu nek dijawake Lambemu. Ha. Nang Jakarta lambe lu. Ayo padha to lambemu. ngeloke ya. Des kok dantem ya. Dantem. Diantemi, kok saiki ora diantemi? Antem ono to, Pak? Antemi? Ayo to, Pak. Hah? Ora wani. Digo cilikan. Ah. Iya. Ya, bola. Jan. Kowe rene iki lah. Heeh. Udine wong loro iki kompak. Kompak. Ana bapak karo anak. Heeh. Lah iki mau kok ketok dhewe aku ya pengen. Pengen lho. Pengen. Kok ngene. Ngopo? Apa sing pengen merangsang meneh. Iya, dilagokke sik. Nggih. Mbak Nyani menika ugi wonten saking Pak Slamet nyuwun mangke nyuwun wijel ketoprak dipun dawaken si kucing. Oh iya, menika nawalonipun. Ya. Udang kuning sik, monggo. Ya. Nadyan wujud temong peksi agawe talining brangta alon
goleki si podang kuning iba bunga henga nyanding bisa dadi tombo mangga ya esuk awan ning omah wis ora krasa
Apa kok kaya arep pecah sirahe iki? Ora iki jane bakul Ya sapi. padha-padha. Nggih. Bencang malih nggih. Ampun Oke. kapok nggih. Ora. Sangune. Ayo jalo sing di omah. Wah, iblis iki kan. Kuwi nek di bojo ngene iki malam pertama ngisen-isen ki lho, Pak. Ngisen-ngisen ki piye? Lho ngisen-isen ki tepan. Aku iso. Metu saka kamar. Wah, merdeka. Iso metu. Wah. Weh, jangan ngono, weh. Oh, Halo kae. Larang aku. oh niki jagal Aku sapi kok kesetrum gamping ngono ya. Ora usah melu-melu sing kae wah. Lah ngapa ta? Wah, sempal telakmu malah. Lho kono ngedene ya apik lho, Pak. Wah, ngeden apa? Ngeden sithik. Lha wong jenenge Nggih. kekancan ki kudu iso. Iya. Oh, Dek. Dek Aku Elisa. ki dadi bojo awak karo sampean ki ora bakal cemburu, Mas. Ora. Wes aku ki Cemburu modar. mula kuwi. Aku ndek bojo Ya teluwe apa, ya? mati papat wis. Iki digandeng kabeh malah kaya wong stroke. Kaya Mbah Gati Rubugimah. Ayo kowe. Kaya wong loro do gandeng-gandengan kaya lamur kabeh. Oh, sesuk kowe tak gandenge trek wae lah. Nek Nggih. sampean ora reka sati apa nek anakmu muni ngono kuwi. Piye? Kuwi mau lho muni piye ki mau? Wes ora usah digagas. Ngono ya. Aku mau lu suarane, Dik. Sapa mau? Elisa. Elisa. Bisa. Elisa. Sapa saka jenenge komplit, Sulawesi. ayo? Jenengmu sapa? Elisa Orkarus Alaso. Ah, Elisa Orcarus Alaso. So, Pak. Kalso. Hei, Hei. kok ming so tok iki? Kok di rumah ta? Sapa nak? Elisa. Elisa Orcarus Alaso. Sapa? Esa so. Kameng Kok jeneng so tok? Iki ora jelas. Kok jenengku ora angel-angel. Kok jenengku Bambung apa kowe? Wah, ku nek kowe. Pamane awake dhewe. Iya. Wis to iki sapa? Oh, tukiye mau Rubinem Agenah. Rubine wis tok jeneng mbako. Ayo. Wes. karo Mas Elisa. Seneng baku ora mati-mati. Mbak Elisa iki kemripik ya. Kemrene ya. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho, Mas. Mbiyen, Cin. Sadurunge mbok pek ki awakku yo ngono kuwi. Ya cilik ngono kuwi. Bisa. Bareng karo aku gede. Basan mbok pek yo remuk. Oh, bedino mbok. apa? Bedino mbok dongkrak wae. Heh? Bedino mbok dongkrak ae. Wah, sing dongkrak kok ngene iki kemeng le dongkrake. Benjot ngene iki nganti tersu. Sing ngono iki ngopo? Ayo. Aku ora sadar kok ya. Mbak Nyani, Dalem. menika wonten saking Pak Slamet menika Nggih. mijil ketoprak Mijil dawuhipun si ketoprak. kucing. Iya. Nggih. Monggo. Si kucing mesti Kudu. Goblok banget. Wis rampung ya kuwi mau ki padha. Kowe iki anak dalang anak seniman lho. Lagu ora ngerti. Iki ra sing anyar-anyar saiki. Lah iya. Ha iya. Iki mau Sing piye, ayo? dinyanyikke. Ayo si kucing ku mau. Piye Iku lagune? sing piye? Dibawane si kucing. Heeh, terus dibablasin. pamundutan saka sing ngagungan dalem. Heeh. Si sapa mau? Pak Slamet. Si Samad. Heeh. Terus dibawane si kucing, Pak. Heeh. Terus dalange muni iki mau dawuh karo Mbak Yani. Heeh, muni piye? Terus Mbak Yani tak kabari. Muni piye? Iki dibawane si kucing. Lah terus didawahke. Ayo. Iku apa? Ayo bapakne si kucing. Si kucing. Terus diteruske? Terus apa kae? Lah iya si kucing. Ha iya. Lah iya. Si kucing iki dibawani. Ha iya. Lah iya. Si kucing Wis riuning. Ki seriune. Wis riuning. berarti kamu nyartike kae beda kowe. Piye? Kok iso beda? Ben aku elek ya, ngerti. Wah, aku yo nyathetke aku yo beda kok. Lah kok beda? Aku nek si kucing mesti katuban. Nggih. Iki nyathetke aku Sri Uning dicukur gundul. Ha ta. Kowe ora ngerti gundule kowe. Piye? Wagu. Rekane karo geling kok metu ki menyang kereng. Iya. Ngene iki. Monggo Mbak Nyani, monggo. Lali. Anu kucinge kapan? Engko. Lali.
Au. Wah, iki sesuk aku nek tanggapan nganggo yoga iki. Waduh. Ki apik iki. Rekaman apa? Aku rekaman sesuk aku ning Ira Rekor. Semarang. Entek. Ira Rekor. Heeh. Wis entek ya, wis kukut. Oh, ya, ganti. Apa? Ganti pokoke rekor pokoke. Wis do mati. Ya ora rekor pokoke. Awas. Nyawa kur men gayeng, Mbak. Monggo. Yoi. Matur Gayeng ya, sembah. Mas. Aja nglungguhi sindene. Jogetmu gene ya apik. Iya. Wah, ki apik iki. Penarian Jogete apik apik banget ya. iki. Aku Apik kan joget. kelingan zaman dolanane anakmu lanang kae. Nggih. Joget yang ngene iki sing antuk-antuk ning kasungan kae lho. Wah, iki kok Terus celengan iya. kowe. Silakan gundulmu. Kita wae iki mau joget to. Sene kono ya ana iki nganggo pakaian apa iki mau? Oh, nganggo pakaian sing Pak tuwamu to. Embuh sene kono mau. Sing Pak tuwamu to. Aja kok tuwamu ya ngono kuwi. Ora kuwi malah gawanmu to. Endi? Kuwi mang sing kono mau. Wah, tumbak cucukan sing. Lho jare kakak kawah hari-harimu. Apa? Lho jebulane kakak hari-harimu ki kaya buta ya. Ora. Aku kawahe ora kok. Hari-hari meneh. Nggih menika Mbak Cangik sampun kapiyarsa. Nggih. Panjenengan. Menika wonten malih ingkang nyuwun. Ya. Napa, Pak? Mbak Tatin monggo, Mbak. Ya. Tatin aja Ngundak saya. wektune selak ngoyak. Ya. Yuk. Enak. Dik, Kuwi apa amburimu?
Kok ya meneng wae lho ning mburiku. Ya. Lah kan piye? Mutiar rawe. Yes. Nek nang mburimu kan piye? Mutiar rawe. Ora Ngene iki Kon ngomong piye? ngene iki gento petuk gali. cangkemmu ku ora cerewet wae. Piye? Ayo ngene iki jenenge resikune dadi wong bagus iki ya ngene. Waduh. Oh untune kok gapura ngono. Ah, untuk kok gapurane ya Nyek. manis e. Waduh, manis wong jeribung semut. Ya ora apa-apa ya, Dik ya. Mbah, Mutiar rawe. Yes. ngapa nyek-nyekan? Ora Rada rene nak. kemayu. Kuwi bahaya. Lah piye ta? Ngapa? Nek kemayu terus ngapa? Jur ngapa? Ngejak gelut apa piye? Ya iya. Lho, Maniye. karo sidan kok ditantangi piye? Kuwi nek karo wong lanang. Ayo. Iki lho wong wedok. Ha iki kebablasan e. Gelut piye? Ayo embuh. Aku nek kowe ngerti melu. Iki sik ngerti rameng aku lho. Heeh. Dalange ya ngerti lho. Ana ngerti kae ya melu-melu e. Apa kowe wani apa piye? Heeh, terus. Ayo tak. Ya ora nek kono wae. Kae. Nek kae beda karo aku. Lah iya, kowe halus kok. Jantan. Aku Janoko. Jantan. Kok jantan kaya kijang. Nesu. Iya. Nesu. Mergane kalah. wah kalah ganteng. Kalah pamor. Wah iya. Piye sida gelut ra? Ayo. Ya ya. Kasih jawab piro? Kok maksudnya piye? Wis ida pira kok gogosaki nyapa? Ora aku ya mengen tok udoti lho. Kok aku melu ngelu ya? Sirahe melu ngelu. Ngeluh. Ditak-tok-tak-toki apa ora lara apa? Iki tak duduki. Iki melu ngeluh lho. Iki nandake nek iki wis iya ra. Wis ngapa? Iki agek tak duduki dasku nang liyane ya. Pamane tak dulu liyane. Liyane ngono mriki waduh aku kok krasa ya. Kono krasa ya. Iki krasa waduh. Aduh ya. Mesti sut-sut ini. Terus sambat ya beda. Beda. Aduh ngene. Kuwi tak duduk kene. Heeh. Aduh. Iki saya. Kono ya saya krasa. Aku ya mules-mules. Ora mules wae ngeleh kowe. Ya kan nek ditutuk niki mules lho. Gini tukur-tukur ngene muni ngeleh kowe. Berarti wis ana sinambungan. Chemistry. Ki mau nek tak duduk weteng. Jebul nek tak duduk. Aduh. Wah, kono sambat ora? Kono santai wae lho. Lah terus? Ayo berarti wis ora ono kontak iki. Aneh-aneh wae. Berarti sambat kowe. Sing sambat aku tak duduk nganti klenger ya. Ya pas. Iki sing ana nyun grajakan, Tin. Ya, diaturake, monggo. Langsung mawon. Ya, langsung wae. Jangan Gerajakan. Brajakan brajangan Kupinge. Brajakan Banyuwangi. Brajakan Banyuwangi. Iya. Nek branjangan iki manuk. Lah iya. Manuke Apa? sapa? Manuke sapa? Manukmu? Wah iya. Wah, wis ora iso. Eh? Wis ora iso brajak. Bar operasi tedun. Iki lho. Lagi nek arep ngejak gelut. Mas ngerti ya Mas ya? Ngerti Ngapa? ya. Ngerti nek dhek operasi tedun ya. Ah iya, saiki meng kaya pentil kae kok. Kok kaya apa ini? Kaya Ayo, kok lho nesu. Eh. nyapa? Sumuk. Tak kira arep Lha iki lho, wis padha ngerti nek. Jangan ngerti to, Mas. Heeh. Wah, aku yo ngerti. Meng wong kaya ngecat ki lho. Ah iya. Pas kon dhuwur terus ngene. Dhuwur kayak gini. klasut-klasut ngene ya. Nah, Oh, ora ngerti kok. kok Lah ngerti ya? ngapa? Wah, arep iki bar operasi tedun. Heeh. Oh, cawe wedok piro sing rampung. Rampung piye? Saya ganase. Rampung ning nyambut gawe. Ya, monggo diaturke grajakan, yuk. Kerajaan
Matur suwun Mbak Tatin. Ya, matur sembah nuwun. Apa iki? Saweran ya dijupuk. Oke, cukuke Mbah. Ya. Loh kuwi saweran sindan kok disaki piye? Oh, Oh, iku kudune ngenehi kok malah njaluk. lancang. Karo putune kok lancang. Nggih. Matur nuwun Lek Rabies, Mas Whisky, Mbak Nyani kula tak nglajengke lampah riyin. Ya iki wektune wis meh jam 1. Ya. Engko ndak ora rampung kok gara-gara iso disambung guyon maton. Iya, ayo mak tak derekke. Ayo nggir. Merenos mumpang wangarono kadinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkung lir wuwu sing pene panca papatoking ayam wana
Sekawit paduka penemban paring dawuh. Sasampunipun Girigoda saking negari Ngastina tumunten badhe kathah panggodha pangrencana anggen paduka lenggah minangka brahmana wonten ing pertapan Kembang Sore. Namung lunun sewu penemban. Teka dumugi sapriki dereng wonten tandha-tandha badhe datengipun mengsah ingkang sekinten boten sarujuk lenggahipun ngaran paduka penemban Sabdawala. Sing jeneng aku ki ming ngandhake perkara tekane sok kapan kuwi aku ora iso mesthekke. Ning saya suwe aja saya kendho ning saya tata-tata. Merga ngene ya man kuwi tak kandhani sak tenane nggonku madeg dadi brahmana ning pertapan Kembang Sore iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging pancen diutus dening para Jawata. Mbah apa kapareping para dewa aku ora ngerti. Sing wigati aku wis nindakake marang dawuhing para Jawata mengko mundhak dikira aku kuwi titah sing ora ngabekti marang para dewane. Mekaten penemban. Iki ora suwe meneh man. Ning wancine kapan aku ora ngerti bakal saya gedhe godane. Nek aku ora tatak tanggo-tanggon mbok menawa dina iki uga lebur kabrahmaning Begawan Sabdawala man anu man. Miat langening kalangguan aklar pandaan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga mulai ngaten kliran ana kula jejagi wonten sak jawining tapel wates negaring utawi pertapan Kembang Sore. Rasah kowe tak kon ngaso wae. Raden Antasena mlebu pertapan, Anoman mlebu pertapan. Menapa kula dipun karengaken nyumurupi sinten ing badhe damel risak pertapan Kembang Sore. Iki wis perkaraku dudu perkaramu Anoman. Niki ngestakaken dawuh penemban. Kutaman tata gate wis raya Indriyak sasara maruta pawana bana samirana lan warayang wisikan magulingan lima pancen kepara nyata yen to papan kene ana pendhita anyar katon ingkang ngaran Begawan Sabdawala apa kowe dasar kepara nyata aku Begawan Sabdawala oh ladala wewujudane ora bakal bisa ngapusi kowe anak Semar ingkang angka 2 Petruk ingkang memba pandhita mumpung kowe adoh saka sedulur-sedulurmu kowe ora duwe kekuatan lan kowe tak anggep peranganing wong Sukerta aku Bathara Kala ingkang bakal nadah kala mangsa kelawan kowe Begawan Sabdawala nek pancen pinesti Sabdawala dadi panganing Bathara Kala aku ikhlas ning nek ora keparenging Jawata wis to pesthekno mesti eneng sing ngayomi karo Begawan Sabdawala kokop getihmu dina iki Waduh, penemban mati aku. Apa mbok anggem nek aku ijen ngene iki ora duwe kekuatan.
Ora kok jeneng Sabdawala kuwi ngetokke daya kadigdayan, ora gelem Sabdawala kuwi ngetokke daya kawijayan ora. Ning menggoni sesantining para sepuh kang ngendikake ora ana ala ingkang tumama ning becik. Mula mesti Gusti paring pangayoman karo wong sing tumindak apik karo wong sing tumindak becik. Aku ora salah, aku ora kleru arep tok tadah kala mangsa arep dadi panganmu. Ana daya ingkang gawe srana kowe nglumpruk tanpa daya Bathara Kala. Waduh mati aku. Apa mbok kira Sabdawala ora iso nyingkirke Bathara Kala? Aku isih kelingan jaman ana lelakon ana Kyai Dalang kang aran Dalang Kandhabuana. Kowe ngoyak-oyak wong Sukerta nganti ndelik ning pepanggunganing wayang. Satemah Kyai Dalang Kandhabuana nalika semana nganti samaca rajah ing mapan ana ing awakmu. Ya kenging winastan Caraka balik. Kowe kelingan apa ora? Nek kowe ora semingkir saka pertapan Kembang Sore, apa kelakon tak sebut Caraka balik. Dimen dadi jalaran lebur tumpur kuwandaning Bathara Kala. Wah, aku njaluk ngapura. Wah. Yatalarta saking kutha Sangkurakala yen namo dosa Sang Sri tobat tobil ora ngira babar pisan lak Bathara Kala girap-girap bali marang Dandang Mangure ing atase mungsuh pendhita gunung wae lah kok nganti kaya ngono apa lain Bathara Kala piye ora sandadak mbok tutup-tutupi nganggo sandanganmu kowe Panakawan Petruk. Mara manut kowe dadi panganing para baju barat, panganing Bathara Kala. Dari Durga, iya dasar para nyata. Ing atase derajat ing gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat kowe iki ming batur kok wani madheg Brahmana. Tobat. Tegese kowe kuwi nyuwira dadi marang kodrating jagat, kodratmu minangka dadi batur, lah kok dadi kowe dadi Brahmana. Sing tanggo pusaka wae apa, sing tanggo cagak wae apa, sing tanggo boyo piandel wae apa. Nuwun sewu Pandhu Betari. Sing tak klirokke sampeyan. Patobat nglirokke aku dasarmu apa? Nadyan sampeyan ki mapan ning jagat dadi dewaning berkasaan jim setan. Ning wis diakoni dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nek Betari Durga kuwi dadi jangkeping para Dawata, dadi jangkeping para dewa. Mula nek wis dadi dewa kuwi aja nganggo paningal lair tok, ning paningal batin wengakna. Aja tok sawang wujude Sabdawala. Ning sapa sing lenggah ning kancing glunging Sabdawala? Tobat pukul. Sewu karapatanipun ing ngabdi diagung mangsama pukulun. Ngantos kula cumalan wonten dawuh lan anak kula pun Bathara Kala badhe anedha dhateng pun Sabdawala mboten kinten babar pisan milih paduka ing lenggah wonten ing angemong jagatipun pun Sabdawala. Kula nyuwun pangapunten pukulun Durga, kula wonten maring adawuh. Para berkasaan jim setan ingkang padha mbok irit prapteng ana ing Kembang Sore gawanan Bali. Inggih saken dawuh. Aku ora pengin kowe ganggu gawe para kawula warga sing mapan ana ing Kembang Sore luwih-luwih adeking Sabdawala. Ngestaken dawuh. Ora bali ulun pribadi yang bakal matrafi pidana kelawan kita. Nyuwun pamit pukulun, nyuwun pamit. Pandyabala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongge Srokatite
ana piyayi-piyayi kok lenggah ana ing ngisor Penemban kula ingkang abdipun Puntadewa. Inggih, Penemban kula ingkang abdipun Kresna ing Ndarawati, Penemban kula pun Arjuna. Wah, Santopo. Aku Werkudara ing Jodipati. Lah piranganing para Pandhawa. Inggih, kula mekaten Penemban. Estining manasuwan sakadang namung badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Madeg minangka cantrik pertapaning kembang sore. Suwita marang Bagawan Sadawala kasinggihan mekaten. Sangune wong suwita mboten arupi brana picis Mas Hargya tuwin bondo donya babar pisan mboten. Namung sangunipun ingkang abdipun Puntadewa namung kapitadosan kelawan kencenging tekad anggen kula badhe suwita dhateng paduka Penemban Sadawala. Semanten ugi mboten gesek lan pengendhanipun Nyai Puntadewa Penemban. Yo aku yo ngono. Nadyan mbok dawuh munggah gunung jegur segara yen sing dawuh bapa guru aku bakal ngestokake. Semanten ugi kula Penemban kula ugi mboten badhe selak tertentu ngestu padha paduka bapa guru kula. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Terus nek wis tak tampa sinuwun Darma Kusuma Prabu Kresna Raden Werkudara. Raden Arjuna bakal nggayuh apa? Penemban mugi parenga paduka waloka bilih paduka minangka dados lantaran tumedhak ing wahyu. Mugi parenga paduka sakmangke amaringaken wahyu menika dhateng para Pandhawa Penemban menika ngancas gegayuhanipun ingkang wayahipun Darma Kusuma Penemban. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Ora nyana babar pisan. Jebul padha lantip panggraitane para Pandhawa. Nadyan ulun ingkang ngamomong marang jagating Petruk ingkang ulun dawuh minangka dadi pandhita ing kembang sore. Nanging Pandhawa prapta ana ing pertapan tumuli wis wanuh sarta wis weruh marang lenggahing ulun nggone momong lan jagate Petruk. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalapatan diagung pangaksami. Pukulun sembah kula kunjuk sewu kalapatan diagung pangaksami. Wenang kakekku aku nyuwun pangapura. Pukulun nadyan ingkang wayah nyuwun pangapunten. Mboya ana keluputan ingkang kita tindakake lan ora perlu kita njaluk pangapura. Lan sing gedhe pangapura kita lamun sawetara ulun nyilih kelawan ragane Petruk. Ulun boyong marang pertapan kembang sore. Sayekti bakal matedhakake kanugrahan ingkang ngaran wahyu kamulyan Pandhawa. Sira nampa wahyu kamulyan ya mung sira ingkang bakal bisa mulyakake diri kita pribadi lan mulyakake sagung para tumitah ana ing Madyapada iki para Pandhawa. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Kanugrahan sampun tinampi ingkang wayahipun Darma sakadang. Nggih, Pukulun ngaturaken panuwun. Wenang akehku aku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun. Aja kita ngluputake kelawan Petruk, yekti Petruk ulun ingkang dawuh. Inggih Pukulun, punta wonten timbalan ulun kundur makayangan nggih. Petruk ing atase mung abdi dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Petruk aku ngaturake panuwun sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun ya Petruk sami-sami. Petruk nun matur nuwun padha-padha anu sami-sami. Petruk aku ngaturake panuwun nggih sami-sami den sami. Kula niku ora ngerti kok tekan pertapan kembang sore sing gawa sapa sing junjung sapa wong wancine bengi kula tilem. Lah kok bareng kula tangi niku wis nyandang cara dukun. Iya Petruk nggih.
Napa sing kula cekel niku iso dadi kasunyatan. Kula pengin dhuwit niku nyekel kertas iso dadi dhuwit. Lah mengono kuwi bagya wae iso. Ane ora nggo ngapusi bojone. Sampeyan ya tepung karo bagya barang. Ya wis ben ora apa-apa Petruk nggih. Lah banjur Petruk ingkang nderekake para Panakawan utawa para Pandhawa mau sapa Petruk. Lah niki Bapak teng pundi? Ana ing kono. Mir. Weh. Wet. Udus. Wes. Wah, aduh. Selip sak wong. Bagonge nek karo aku sajake kaya dem-deman. Wah, Petre loro e. Heeh. Sapa ya, Petro? Asing asli aku. Tenane, tenan. Aku ora tau gawe-gawe kok, Gong. Ah terus kae saka sapa? Kon rene. Wani ngampleng aku barang iki. Dek iki mung Petruk gaweanku kok. Ayo. Aduh. Jabut jenggotmu. Lho, ngampleng aku sing ngakon sapa? Nggih nderekaken Rama Semar ki lho ora. Rama Semar. Petruk sing asli iki aku ora mung gaweanku to. Lho, gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa, Tru? Gaweanmu saka apa to, Le? Iki ra mung tak gawe saka petelku apa? Petruk iki petele ampun ora jama-jama. Mbosok disah truk ora niyang ngono. Men. Rene. Oh, piye kowe duwe pusaka ngono iki, Gong? Ra duwe. Aku duwe arep mung petelne gleleng iki padake kerja bakti. Kanane ling keduk ngaupat lan petel wis iso cepet aku kok. Ayo merga kowe iki saking kuwate kok, Tru. Petruk wonten dawuh, "Mundura, bapakmu kon maju." Maju, Pak. Iya. Iki mundur sik. Mundur. Oh iya lali. Aku ora maju ora mundur iki ra dong e. Enten dawuh. Aku ngaturake panuwun kelawan Panakawan Petruk. Nggih. Dene dina samengko Petruk wis bisa dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Syukur-syukur. Lho, ya rame banget nang kowe iki. Yayaji kasinggihan Koko Prabu. Koko Prabu kok wonten mriki? Lho, Koko Prabu nggih wonten mriki. Baladewa nang kene. Kula menika suwita kalian Begawan Sabdawala. Sabdawala menika sinten? Kula mboten mangertos. Nek pasuryane utawa wujudanipun ini kaya Petruk. Leres menika Petruk. Ingkang dados lantaran tumedhaking kanugrahaning para Pandhawa. Koko Prabu. Mewah Petruk dipun mong dening pukulun Sanghyang Padawenang. Wah, edian. Wah, iki menungsane iki. Kowe sing nyepatani aku nganti aku rasa bali mau. Ayo saiki sepatono. Ya wis ra iso. Dukune wis bulunga. Dukune ya pukulun Sanghyang Bathara Wenang. Kula mbiyen mandhrak mergo pukulun Sanghyang Bathara Wenang. Wah, setan lho Petruk kok macak dadi pendhita barang nganggepe Dawi Dewa kok ya ora diniat kaya ngono kok. Lho, ya munyuke sapa ucul tekan kene iki? Begawan Sabdawala wonten pundi? Ah, Sabdawala aku man. Waduh. Ki Lurah Petruk. Heeh. Nggih nyuwun pangapunten Ki Lurah. Ora apa-apa wis bantu karo aku kok. Ana acara apa kok rame banget iki? Lho, Petruk kok nang kono? Nggih, Ndara. Ora dadi pendhita to. Oh, wis pun badar pun rampung. Bapak kok nang kene? Yo, Petruk dadi pendhita dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Wahyu apa, Pak? Wahyu kamulyan. Wedian. Wahyu kamulyan. Wah, cabambung. Kandhani malah sajak maido. Nggih meng muga-muga kamulyan sing ditampa dening para Pandhawa menika dayane saged damel mulya, damel tentrem
tuwin damel ayem kula warganipun Mak Slamet ingkang sampun kepareng nuwari nadar dalu menika, Ndara.